rahayu olahraga rahayu. Hey, amike siji lagi, mik. Eka, amike nang di siji lagi. Ayo rame-rame bebarengan nindakake olahraga anggayo rasa-rasane sampurnane di olahraga sing giat semangat kanggo lonjang pembangunan budi lo tawakal manambae sesambi rahayu olahraga rahayu. Triadi budaya. Yo. Pak Win, matur suwun Pak Win, Gobret. Pak Win. Iya. Triadi budaya. Kanca-kanca sindian sing gawa mik, amike nang jero tas Jovi diperiksa sisih. Ika. Amike Ika. Tak pati mawaraku ning tak arase mawaraku karo tawiling yen mojo sumanding wuluku marinding oh tak ayu manging atiku mawar kuning tak anggo sumpek yo bareng anyami gambar mawangi Bastu. Hey Bastu mikir yang dipikir Bastu mulai lagi Ika. Ika. Amike golanan jero tasmu. Ya, ayo Gar. Ayo. Yo. Yeah. Lok. Iyo. Triadi budaya.
ayo kanca ngayahi karyane praja kene gugur gunung sandang gawe sayo rukun babarangan lokacane lelo lan kelegawa kanggo mulyane nagara siji maju papan dielang alungake Mas Giro Olopes kontol baris Olopes kontol baris Olopes kontol baris Oh Tri Adi Mas Utoyo dalam gas Oh yo yo Hop Ayo Mas Galang Ya, hop gas, hop. Iki lho tah, mikir temu ki lho. Ijo. Lo, ayo ger. Yeah. Oh. Tri Adi Budaya yo Lo. Yo maju ger. Tak pangan garos mbok ger. Dalem Mas Eko, ayo Pak Eko. Lo. Ayo ger cepak rondasmu ger. Ora siko. Ya.
Yo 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 yo. Sing ngendang sapa Mas Sutris? Lono. Oh ayo. Yo. Ayo gar, ayo gar. Oh ya. Maju. Rome Rome. Oh. Yeah. Mai Adi Budaya. Oh iya. Lo. Ora glomo. Glomo elo. Oh. Amo jaya rata singa barong prajata agadi risi garang tangga napinando netranya pindho grahana watak ira durangkara kakak sumur Telaga ora gelombok. gawe tunaning sesama Iya. kanabi lahi Eka barat Josiro anggung sumbar tanding yudha lan mami sigra waspadano apa kang kawis tara ya iki kasekten mami margani leno gawe tenaning bumi ora bakal mundur sak kowe somben Ayo gar. Ayo gar. Ayo garas ku tak cepakne gar. Iki kepruan no. Iya. Tri Adi Budaya. Wah, suale mlorot terus. Udo sing bareng. Heeh, suale mlorot. Aduh iya. Ah, sapa iki Ron? Iya.
Lo Triadi Budaya. Tanda ayo. Ayo ta. Ayo. Triadi Budaya. Alon gar. Kancane dhewe gar, Hom. Maju. Oh, iya. Lok. Iya. Mbah Glonot ora metu Mbah Glonot. Amat. Urung to. Pak Eko. Kidul rumah saneng wangi tako ayu luput ing ora maju gar. luput tapi Ora tak gagrak lipamu wae. Jim setan datan puron Oh iya. panas Mbah Glonot turun metu. tan nono wani miwah gawe gunane wong lupa Aku naga Bimayat maju aja siji kok siji gar. Etak gaglak dasmu. ado tan caket ring mami Ayo Bonojo kowe kok tingak-tinguk ning kono gar. Ayo Jo. Sirno Cong Aku ora bakal mundur. omong dong Eru Bimaya ayo Pak Heru Sing endang sabarut. Glonot Mbah Glonot kae iki Glonot kabar Pak Eko Pak Eko. ya Gosek. Sik. Anu kelapa mongko. Oh iya. Hoi. Yo, ayo galang selak ijo, selak ijo, selak ijo, ayo selak ijo, iya Triadi Budaya, Triadi Budaya ndak sido jalan Ayo Pak Bas, monggo Pak Bas. Esek-esek, esek-esek. jaranane
ayo Pak Eko. Wira. Wira. Oh iya. Sapa iki? Wira iki. Ya iki lho drondonge Pak Eko. Gajule Mbak Donot. Iki. Ora sida. Ayo wis. Nom-nomane Ron, ayo Ron. Ayo Ron. Heeh Ron. Tepakno garas sugar. Ayo. Ayo. Ayo wir. Gajule Pak Eko. Gajule Pak Donot iki. Gatot Triadi Sabar Pak Eko, ayo Pak Eko. Ayo Pak Eko. Gerangane ya iki lho Tembo. Sabaran. Wira. Mas Maryudi. Mas Maryudi. Mohon tolong. Belakang Mas Maryudi. Ayo mau. Agak dibawa ke depan. Ayo. Ayo, pandu. Dibawa ke depan. Paimo. Rada diinggirne Mas Butut. Hop. Milai lebokne. Kae caritane Rara Kembang Sore putra Dipati Mbak dalam kota Rama putrane Sarira sapujae harta nyoto madhep resi esti yakaing sumya Rada sisine ayo. Iki set ayo Wira. Ayo. Bocah cilik-cilik minggir dia. Rodok minggir le. Ayo royok. Ayo. Oleh. Ayo dikasih di. Ayo deh. Iya. Gue nyambung ngetek. Minggu. Ngetek aja. Ayo. ya ngono Ayo, abek nanti tunggu-tunggu. Oh. Kabeh dulur ya. Kabeh dulur, kabeh kotor. Ya.
Ayo, kabeh kanca sabar Pak Eko. Ayo. Besok men iso, besok ndak iso aku lek. Sikra sikra nayaka angayai karya pakaryan ning praja gumregut sangkut cancut tali wanda manunggal karya jambya tine nasri sarane gumuro jamnya rebut asri ngestu padha dawonya sang nyata sajuru juru ngayahi karya sikra sikra nayaka ngayahi karya pakaryan ing praja gumregut sangkut cancut tali wanda manunggal satya dambya tine nasri swarane gumuruh sang rebut asi estu padha dawuhna sang nyata sajuru juru ngayahi karya. Nggih para satriya sampun gugur wonten satemeng palagan nggih. Lalu kemarin samangke kawula nyuwun pamit wonten pahargyan dalem Srantri Ati Budaya. Wonten panjenengan Bapak Heri Wahyudiono. Hop. Sikra sikra nayaka ngayahi karya pakaryan ning praja gumregut sangkut cancut tali wanda manunggal satya jambya timen asri swarane gumuruh sarwa rebut arsi estu padha dawuhna sang nyata juru ngayahi karya. Ayo BPS Audio Mas Bagus. Pak Win balik maning. Jajale toman maman aku nyuwun ingkang balik. Ayo Pak Heru. Rome.
kilotut budaya. Pak Heru. Kakon, kakon, wawan, ayo man, Mbah Kayen, Mas Wisnu, Narotama, Pak Eko, eling, Pak Eko, eling Pak Eko, anak genjing, Dalek. Bocah cilik rodok minggir. Wir, bapakmu ki nang kene wir. Ayo. Kendange Jaipong rodok siseno Pak Sutri. tak sisine lo Mas Kirim, Barungane dibuka. barongan moto beli, Ya, bye, barungane jeboten. Barungane jeboten. Iki diptatani. Ayo. Ayo wir, bapakmu kambing bapakmu. Yo. saka desa Batang Sare, Gunung Bolo Katon Asri, tak sawang kaya Lemah Sari, akeh wong padha ngombar rasa tuwa muda ngobrol asmara, ngobrol janji-janjine janji palsu, ngobrol janji nganti lali anak bodo. Ayo. Ayo. Paimo. Sama ben jangan lupa lupa karo Mbak. Ojo dipaksa ben linggo ora lucu. Lho niki sedaya sampun kepareng rawuh wonten dalu mriku kasuwun nyekseni niat hajatipun dening para kanca-kanca saking Tri Adi Budaya. Kang lumantar saking leladan klub band Tiyudan Gondang kasuwun idi pangestunipun
karanten wonten ing dalem punika. Sedaya para rawuh samangke sabibaripun sampun katuraken manggahipun wonten sendratri campur sari jaranan Ri Adi Budaya. Mugya sanak donyang kaki danyang ingkang baureksa pekarangan dalu punika tansah mangya rahayu pinebehna kalih ing sambikala tansah mangya ing rubeda nir ing sambikala sesanti rahayu rahayu nir ing sambikala. Akhir kalam wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun, matur nuwun. Galang, lang, ngene. Bene. Kuwi kene. Wasane. Ha, Juru sikae ora sampe. Ya. Kuwi bolane bene to. Yo. Iki mikir sing sabar galang. Ayo tambanono kakung gua bebali kong arep bali anak mulanang arep bali kakung Iya man aku arep pamit man. Nyuwun tambahi paestu. Lah dalah. Sing sabar kakung, sing sabar. Ngomong putrane ya pancen angel ya. Kudu kedai sabar, aja dikasar ya. Yo. Ayo. Sing sabar.
wong godhok wong godhok kae wong ye Ayo, ayo, ayo.